Halo lur. Iki anu lur. Piye lur iki wis do krungu ta urung? Iki ana lowongan penggian lur, kepenak. Iki tenan. Tak jae. Ya karepku ya usaha lur. Karepku iki usaha lur, iki mang aku takon-takon ning pasar. Mbok menawa ana lowongan ngeceki bawang are sekilone 700.000 lur. Aku takon. Bakule malah jawab ngene lho. Nek 700.000 nggih jenengan ngoceki bawange teng Bombel. Bombel iki daerah ndi lur? Kowe kenal Bombel ta ora lur? Ya karepku golek-golek sing enteng. Wong nganggur wis suwe niku lho, duit ra pato nyekel. Ha iki malah ana lowongan penggian ngeceki bawang sekilone 700 lho. Amulan aku takon karo kowe sing ngerti jawab lho. Sing ngerti jawab lho. Bombel ku ndi lho? Tolong aku dikai ngerti lur, di komen lur. Bombel ndi ngono lur. Engko nek aku ketompo tak bagi lur, ya. Oke lur. Istirahat sih lur lho. Bawang Bombel lur.